Wong ramyaning kang sasangka kumanyar mangreng gorong ning puri manggen tanpa siring halep nek omah Mas lir muruk ben langit Aspengkara sidam sekaring bawana langgeng kawula nuwun sewu. Kakang Gunarsi Narada kasuwun lenggah ingkang prayogi mapan wonten ing Bali Araras Marcu Kundamanik Kahyangan Suralaya Kakang. Kalah berkenjang pak pong parudoyong slere buntute acel kater. Inggih Adi Guru. Ngaturaken panuwun dening ngantos semanten sih pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raka Suduk Pangudaludha. Mboten langkung salam taklim kula katur Adi Guru. Nun inggih kula tampi andadosaken bombong birawaning manah. Uluk Bathara Indra para gagi diprayogakne anggon musuhan Bathara Surapati. Kawula nun inggih Rama Pukulun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhap cenila paduka Rama Pukulun. Iya ndak tampa gawe bombonging rasa nuwun sewu Kakang Narada. Saksampunipun jengandika satata lenggah kalilan paring dawuh menapa darunanipun dene kahyangan ketaman goro-goro ngantos akarya horeg satemah poyang payingan solaing para hapsara lan hapsari pating jerit kreyongan karana prahara gung ingkang anempuh wonten kahyangan Junggring Saloka. Pramila saking menika Kakang monggo kula aturi amedhar sabda Kakang Narada. Rumeng mulat rumeng mulat rumeng mulat Surapsari Ruming mulat Surapsari Sari
Nuwun sewu Adi Guru. Kalilan matur mbok bilih wonten lepate ngatur kula diagung pangaksama paduka. Mestinipun paduka sampun pirsa. Paduka sampun dungkap dumateng lumadining prahara menika. Nanging gandeng paduka andangu pramila nadyan klungsu-klungsu kula tak nderek udu panemu. Sampun marambah makaping-kaping kahyangan menika ketaman gara-gara lan sak sampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa ing sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing Marcapada. Kejawi saking menika Adi dumados ing lelampan tentrem utawi tintrim bingah utawa susah mulya lan rekoso padhang menapa dene panandhang menika anut kalian tingkah lakune dewa lan para menungsa menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tertamtu ingkang kababar ugi kamulyan dene menawi ingkang dipun tindakaken kanistan ingkang kababar inggih kacintrakan ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung anut lan mili kalian pakartinipun umat dumados sing banjir bandang lindu prakempa lan bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna tumrap lestantunipun alam saisinipun mongko alam saisinipun menika titipane